Sasampunipun datan bakal ginawa mati. Hihihi. Kejawi namung amal sarta iman takwanipun. Sawah ombo mati ra digawa, omah gedhong mati ora digendhong, bojo ayu bejani sing nemu. Pati datan pilih jalma. Lho, mati niku ora delok-delok. Lanang wadon nom tuwa bakal nglakoni wajib wangsul jaman kelanggengan. Matur nuwun. Imam Syafi'i dawuhaken natos mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengabarkan ada 5 malam doa tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika sing pertama nalikane malam Jumat. Ingkang nomor kali nalikane malam hari raya Idul Fitri. Ingkang nomor 3 malam hari raya Idul Adha. Ingkang nomor sekawan malam setunggal wulan Rajab. Ingkang nomor gangsal malam nisfu Sya'ban. Donga ora bakalan ditolak kalian Gusti Allah. On donga apa bae sing penting apik nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga insyaallah malam nisfu Sya'ban donga kula lan panjenengan sedaya hajat saene disembadani, diijabahi, dikabulake dening Gusti Allah, utamanipun pikantuk barokah wulan Rajab, diparingi nikmat kesaenan ing wulan Sya'ban, diparingi nikmat kepanggih kalian wulan Ramadan. Amin Allahumma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Dadi donga nyuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Lah nek umpamane nyong iki ndongane gawe bahasa Arab nyonge ora bisa ya keprimen, Mbak. Saisone panjenengan len donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Wong Gusti Allah menika maha pirsa. Bahasane kabeh makhluke, kabeh hambane Allah paham. Napa melih Almaghfurlah Mbah Dalhar, muga-muga pinaringan selamat. Allahumma obat-obat, muga-muga pinaringan selamat. Sing banter. Rasulillah, Rasulillah. Ala Yasin billah salatullah salamullah habibillah. Allahumma. Nyongnya nggak kasih kode besti. Allahumma sehat kabeh. Amin. Lah nyong dongakna api ya dijawab amin sing banter ya. Allahumma sehat kabeh. Beras akeh. Kiye beras diamini dhisik. Beras bae durung diamini lek gage njaluk duit. Beras akeh. Duit akeh. Nang kiye maksude nyong ya. Duit akeh kanggo sangu tindak haji, ziarah mring Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki ingkang kathah lan amberkahi. Allahumma salatullah salamullah. Tangan di atas. Rasulillah, Rasul. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki sing pertama, nyuwun dhateng ngersane Gusti. Gusti Allah, perbanyak istighfare, mau syahadate, kata-katakan sedekahe, ngaji maca Al-Qur'ani. Soalnya malam nisfu Sya'ban menika juga termasuk malam penentuan nasib. Nggih. Bisa jadi nasib sing Allah bakalan diangkat kalian Gusti Allah, diganti kanthi nasib ingkang sae. Sing apik. Amin Allahumma. Makanya nyuwun ingkang temenan, perbanyak istighfar, tobat, nyuwun ngapura, nyuwun kesaenan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Karena malam nisfu Sya'ban menungso disawang kalian Allah Subhanahu wa Taala, gede pangapurane dening Gusti Allah. Maka manfaatkan kesempatan malam nisfu Sya'ban menika kagem nopo? Introspeksi, kagem muhasabah, kagem memperbanyak amal ibadah, nglampahi kesaenan, kagem ngudoroso, ngengen-ngengen, merenung perbuatan salah dosa kula lan panjenengan sedaya sing wis dilakoni nalikane urip. Nyuwun ngapura dhateng ngersane Gusti Allah, belajar ke depan menjadi manusia yang lebih baik, ingkang langkung iman, takwa, manut dhateng ngersane Gusti Allah, manut maring tuntunane Kanjeng Nabi. Lan uga Sya'ban menika termasuk bulan sholawat. Lah, kok bulan sholawat, Mbak? Nggih. Sebab perintah Gusti Allah kapuring mau sholawat menika turun nalikane ing wulan Sya'ban. Gusti Allah dawuh ing surat Al-Ahzab ayat 56, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Menika wonten ing wulan Sya'ban. Gusti Allah lan para malaikat mau sholawat kunjuk dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He wong kang padha iman, menawi kula jenengan sedaya ngakune wong kang padha iman, seneng anggone mau sholawat, uluk salam kanthi raos hormat katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, Kanjeng Nabi apa mireng lho, Mbak? Wong Kanjeng Nabi wis boten wonten. Kanjeng Nabi dalam sebuah hadis hasan dawuhaken kados mekaten, "Tidak akan umatku mengucap salam kepadaku, melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab semua salam dari umatku." Jadi nun sewu, Kanjeng Nabi mireng nalikane umate sedaya menika uluk salam lan uga mau sholawat katur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Lan boten usah kuwatir, wonten ing hadis riwayat Bukhari dipunaturaken ada satu malaikat, tugasnya malaikat niki selalu berdiri di samping pusaranya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laporan tengene Kanjeng Nabi. Malaikat niki teng sisiane Kanjeng Nabi, laporan teng Kanjeng Nabi. Lah, sing dilaporne napa, Mbak? Sing dilaporne umate Nabi Muhammad sing mau sholawat. Anggene laporan menika kados mekaten, "Kanjeng Nabi, menika umat panjenengan Fulan bin Fulan membaca sholawat untukmu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya, setiap satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat." Jadi ngapunten, sing rawuh niki belum tentu semua orang tua, enten tiyang sepuh, tapi nggih wonten lare-lare alit menika, kathah lare para santri, wonten male ya remaja-remajanya sing pada jomblo-jomblo ya akeh, yang sudah menikah tapi belum punya momongan nggih tasih wonten, dadosna dereng dados tiyang sepuh. Tapi yang pasti satu, yang hadir ini adalah semuanya anak dari orang tua kita, nggih napa mboten? Mangkane yen awake dhewek niki tresna kali tiyang sepuh kula panjenengan sedaya, seneng maca selawat, sebab sing pikantuk barokah sholawat niku mboten namung si fulan yang membaca sholawat, termasuk orang tuanya si fulan yang membaca sholawat pikantuk kesaenane le maca sholawat. Dadi niki dek lho, malaikat laporane kados ngaten niki, contoh, contoh bae, contoh bae. Kanjeng Nabi menika Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori. Ya, sing dadekno contoh ya jenenge nyong dhewek lah. Wong asmane Pak Lurah, ngapunten lho, kula pirsane namung Bapak Salam tok ngaten nggih. Bine kan nyonge ora paham iki. Oh, Pak Camat, ngapunten, nuwun sewu. Nggih, napa maning panjenenganipun Pak napa, Pak Polisi, Pak Polsek. Nah, kula mboten paham, Pak Danramil. Kula mboten paham. Dadosno yen aku nggih pangapunten. Dadi sing dadekno contoh ya jenenge nyong dhewek bae. Lah ngapunten ingkang kathah, Pak Camat. Nggih. Dadi menika Karisma Yogi Noviana binti Bapak Tusiran Abrori mau sholawat katur panjenengan ya Rasulullah. Lah kula menika dipun paringi hak dening Gusti Allah jawab sholawat menika. Saben sak sholawat menika kanthi walesan kaping sedasa sholawat. Amin Allahumma. Loh, Mbak, lah kok kepenak temen sing disebut namung jenenge bapake, wong sing gembol bayi ibune. 9 sasi 10 dina kuwi ngono ora gampang, ora enteng, Mbak. Lah kok jenenge bapake tok sing disebut? Tenang, Besti. Tenang. Jangan khawatir. Walaupun yang disebutkan hanya nama bapaknya, tapi ibunya sudah napa, wis termasuk, wis paket komplit. Karena anak ning bapake niku ya anak napa niku, anake anak niku rak ya anake wong loro. Iya, bocah niku anane krana wong tuane. Lah bapak ngandut piyambak ya ora bisa. Apa maning ibune? Ora ana setrume ya ora dadi. Ini apa, Bapak? Iya. Kayak kuwi. Jadi niki pun paket komplit. Walaupun yang disebutkan hanya nama salah satunya, tapi ini sudah mencakup keduanya. Karena ini anak dua-dua, dua-duanya. Terus dipun laporaken kali malaikat dateng Kanjeng Nabi Muhammad, ditampi kali Kanjeng Nabi, insyaallah dijawab. Alhamdulillah. Makanya remen mau sholawat ya raketang sedina sewengi niku ping 10 titik temen, Mbak, 10, sing penting istiqomah. Nah, jadi perkaranya tidak di jumlahnya, tapi istiqomahnya. 10 tapi ajeg tapi istiqomah niku luwih apik tinimbangan nilai maca ping 1000 utawa 1000 tapi mung sedina tok le maca, bar niku babar blas ra diwaca. Lho, nggih napa mboten? Njaga istiqomah niku angel lho, Bos. Tapi yo nek bisa aja namung 10 tok, ya ditambahilah 100, apa maning mundak 1000. Cinta dateng Kanjeng Nabi. Sebabnya ngopo? Kula jenengan sedaya niki dadi menungsa dosane kathah, salah pirang-pirang, tapi cita-cita swarga. Halo? Halo? Niki sing rawuh, sing hadir, wonten sing cita-citane pengen mlebu neraka? Ora mungkin ana, makanya putrane dilebetaken teng ngene. Tempe yang tinggi napa mboten? Mergo kepengin putrane sholilan sholihah. Niku celengan depositone wong tua. Ben entuk welas asih tresnane Gusti Allah, berarti kabeh kepengin swarga, ora ana sing kepengin neraka. Lah awake dhewek niki dosane kathah, kepengine swarga. Jalan satu-satunya adalah rahmate Gusti Allah. Katresnan saking ngersane Gusti Allah. Lah yen kepengin Gusti Allah niku tresna kabeh iki kan ya ana dalane. Kados dene kula panjenengan sedaya niku yen kepengin kepanggih kalian Bapak Presiden aja ya butuh dalan. Kepengin ketemu kalian gubernur wae ya butuh dalan. Kadang-kadang pengen kepanggih Pak Bupati bae, Ibu Bupati bae angel, kudu gawe dalan. Kadang-kadang gawe KTP butuh tanda tangane Pak Camat wae ya kadang-kadang yang gawe jalan. Apa maning pengen ketemu kalian Gusti, pengen ditresnani kali Gusti, tresnanono sing dadi kekasih Gusti Allah nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan besok yang bisa memberikan syafaat pitulungan namung Kanjeng Nabi Muhammad, ora ono liya. Arep melayu ning gone Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Isa, enggak ada yang bisa memberikan syafaat. Sing saged paring syafaat namung setunggal, nggih menika Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besok ditangekno nang ngone ora mahsyar, bingung cari pertolongan. Hanya satu harapan kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antal murtaja yauma sihab isfa' lana ya khairul anam. Antal murtaja yauma sihab isfa' lana ya khairul anam. Bareng isfa' lana ya habibana, isfa' lana ya habibana, laka syafa'ah ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'at ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah, ya Nabi, ya Nabi, laka syafa'at ya Nabi, ya Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi, kula umat panjenengan butuh pitulungan panjenengan ya Rasulullah. Sampean ki wong ngendi? Sela Tumpeng, Kanjeng Nabi. Rene-rene, umatku wong Sela Tumpeng, kene-kene santri TPA Musola Hidayah, rene-rene tak wenehi syafaat. Insyaallah muga-muga kabeh sesarengan mlebet swarga bareng Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Mangkane to pengiling-iling, mumpung isih urip, ayo monggo memperbanyak amal ibadah. Eling-eling niki wulane Syakban. Syakban niku nek kalih wong Jawa dipun wastani sasi ruah, sasi arwah. Niki pengiling-iling kagem kula panjenengan sedaya. Awake dhewek niki sak wayah-wayah ya napa? Dadi arwah. Nggih, wangsul dateng ngersane Gusti Allah. Mati niku tekane sawayah-wayah. Ora dadak takon siap lan ora siape menungsa. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang, waktu ra bisa maju, ra bisa mundur, mati yo tetap mati. Wajib, Bu, niku. Makane niki dunia ladang akhirat. Nandure ning nggone ngalam dunya, ngunduhe besok datang akhirat. Awake dhewe dunia ini adalah tempatnya ujian. Saking ngersane Gusti Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Kagem nguji imane menungsa. Dunia ini tempatnya godaan, tempat ujian, tapi yo nganggo nandur. Sebab besok ana sing diunduh. Yen kepengen nang akhirat ngunduh kesaenan, pengen swargane Gusti Allah, nalikane urip ayo nyuwun welas asih Gusti Allah. Nggih menika kanthi napa? Pados ridane Gusti Allah lantaran manut tuntunane Kanjeng Nabi. Dadi wong urip perbanyak amal ibadah. Wajibane awake dhewek niki ngibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku, amung kanggo ngibadah dateng Gusti. Apa maning niki bulan Syakban, perbanyak amal ibadah sebelum masuk bulan suci Ramadan. Kathah istighfare, kathah sedekahe, termasuk posone. Kanjeng Nabi niku nglampahi poso setelah bulan suci Ramadan. Tidak ada jumlah puasa Kanjeng Nabi sing paling akeh dilakoni kecuali nalikane puasa ketika bulan Syaban. Sebabnya nang apa? Nggih enten nisfu Syaban niku wau. Laporan amal kita niku dibeto malaikat, laporan dateng ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku padahal pun genah swargane, wis cetha niku. Tapi ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbanyak ibadah puasa nalikane wulan Syaban, mergo Kanjeng Nabi kepingin nalikane catetan ngamale Kanjeng Nabi dilaporake dateng Gusti Allah, Rasul dalam keadaan berpuasa. Padahal menawi akhlak, menawi kesaenan, cara iman takwa Kanjeng Nabi itu nggak perlu dipertanyakan. Wis genah cetone to, wong uswatun hasanah, teladan. Leres napa mboten? Tapi kadang-kadang awake dhewek dadi menungsa niki lho, ngapunten, swarga mlebune kapan wae iso sik urung cetha kok. Gasik apa malah ngguri dhewek uniku bae urung jelas, ya Allah. Kadang-kadang ngentengake perkara dosa, kon tobat angele, naudzubillah. Nek saged monggo jing-jing niki mangke dalu mau surat Yasin, ngatang-ngataken kesaenan dipun bacutaken benjang menika puasa Syakban nggih. Nggih, nyuwun ridane Gusti Allah, muga-muga kabeh sing rawuh niki digolongake catetane apik kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Jadi puasa Syakban niku hanya ketika tanggal 1 sampai tanggal 15. Ya, puasa apa baik? Puasa tanggal 1 sampai 15. Kalau tanggal 16 munggah, Mbak. Kalau nisfu Syakbannya aja tanggal 15, berarti kalau puasa Syakban di 16 ke atas niki kalau menderek madhabnya Imam Syafi'i sudah dilarang. Berarti nek poso nalikane 16 munggah wis ndak oleh, Mbak. Boleh dengan catatan oleh nalikane penjenengan iki wis kulina puasa sunah. Jadi 16 munggah niku oleh tetep puasa sunah niku nalikane penjenengan ancene wis kulina. Wis kulinane puasa Senin Kemis ya, Mbak. Kulinane puasa Daud ya, Mbak. Yen ora puasa niku rasane kok ora marem, ana sing kurang ngaten, Mbak. Lah niku jadi boleh tetap dilaksanakan. Kedua, nazar. Panjenengan gadah janji, gadah nadar ning ngene Gusti Allah, Allah lamun kula diparingi sehat, mangke Rojab bacutaken Syakban tutuk Ramadan kula pengen poso full ya Allah. Ini berarti masuk nadar, senadyan 16 munggah menawi menurut Imam Syafi'i niku sudah dilarang, tapi mergo nadar tetap boleh untuk dilakukan. Lan uga panjenengan menawi tesih gadah utang poso Ramadan tahun lalu, mumpung dereng ketungkor Ramadan berikutnya, ayo ndang disaur, walaupun 16 munggah ora apa-apa. Sebabnya ngopo? Jenengan Indonesia ini kan mayoritas kan derek madhabnya Imam Syafi'i toh, nggih? Nggih, karena kalau kita gadah qodho utang poso tahun kepungkur sampai ketungkor Ramadan berikutnya niku pasane dereng disaur, jenengan boten, hanya jumlah puasanya saja qodhonya. Lah makane mumpung durung ketekan Ramadan berikutnya, muga-muga kepanjangan saya paringi sehat, paringi kuat, paringi semangat, sing diutang gendang iso disaur utang pasane. Dadi ben ora nanggung fidyah. Ra ngono. Kadang-kadang niku nek ditunda-tunda niku saya tambah abot kok. Iya, nek awake dhewek niki kali Gusti diparingi umur dawa. Wong pati niku ora delok-delok sih. Nggih napa mboten? Ora peduli sehat apa ora sehat, waras apa lara, bungah susah, siap ra siap, cilik gede, sugih apa melarat, mati ya tetep. Nggih, kawruhana dununge urip niki lamun benjang yen palastra wong mati ning di parane. Wong mati parane ning ndi? Ah, iya. Wong mati ning di parane kuburan keliru. Manut sing mikul kaya kuwi. Ning kuburan, jenenge ning kuburan ora karepe sing mati, tapi karepe sing. Arta lan bandanipun datan bakal ginawa mati. Kejawi namung amal sarta iman takwanipun. Sawah ombo mati ra digawa, omah gedhong mati ora digendhong, bojo ayu bejani sing nemu. Pati datan pilih jalma lho, mati niku ora delok-delok. Lanang wadon nom tuwa bakal nglakoni wajib wangsul jaman kelanggengan. Matur nuwun. Makane to mumpung si urip, ayo golek bekaling urip sing besok bakal digawa kanggo sangu mati. Idza mata benu adama ing qata amalu ila min salatin sedaqatin jariyatin wa ilmu yantafa'u bi waladun sholihun yad'ula. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara: sedekah amal jariyah, ilmu manfaat, anak sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuhipun. Sing pertama sedekah amal jariyah, dadi menungsa aja pada cetil. Awake dhewe diparingi nikmat kalih Gusti Allah niku kathah. Inna a'tainakal kautsar. Sejatine ingsun Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli li rabbika wanhar. Maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Lakonono salat karena Gustimu lan korbano sira. Berkorban termasuk berkorban hartanya anggone sedekah amal jariyah. Lah kan bakale kalong, Mbak. Wong nyong iki kepengine tambah. Lho, sedekah niku rumusi kaya dene wong mancing pengumuman. Halo. Sing ditokna niku cilik entuke gede. Wong sedekah kaya kuwe wujuding syukur bakal ditambahi. Sing ngomong dudu karisma, tapi sing janjene Gusti Allah, la in syakartum la azidannakum. Sing syukur ditambah nikmate. Allahumma yakin Gusti Allah bakal maringi tambah nikmat barokah. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, bertambah kebaikannya. Lho kok tambah apike, Mbak? Contoh nuwun sewu, panjenengan sedaya dados tiyang sepuh kepengin putrane sholih lan sholihah, nembe pados ngilmu dateng ngene madrasah, dateng ngene TPQ Al Hidayah, oleh ngaji muga-muga bisa istiqomah, mempeng oleh ridane Gusti Allah. Leh ngaji ya semangat, umpama napa niku belajar tahfidz pengen dados hafid hafidhah, muga-muga diparingi gampang, napa gampang karo Gusti Allah, paringi gampil. Muga-muga umpamane putrane jenengan nembe nyambut gawe, muga-muga penggaweane diparingi kepenak, gajine ya gedhe, dadi manfaat. Niku wong tuwa ya nirakati. Nirakatine salah sawijining cara dadi wong tua seneng sedekah. Belilah kesulitanmu dengan sedekah, karena melepas satu kesulitan dari orang lain maka kesulitan dari dirinya juga akan dilepaskan oleh Gusti Allah. Allahumma niku lho, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri, kalau berbuat jahat awake dewek sing ngrasakne hasile. Apik alane niku awake dewek besok sing ngunduh. Tapi nek rupiah kathah niku payune namung ning dhuwur lemah. Halo. Halo. Banda namung dikumpulno tok, tapi gak digawe sedekah sama jariah, rugi. Lah rugi keprimen, Mbak? Duitnya akeh kan bahagia. Tuh, urip niku sawang sinawang. Duwite akeh urung karuan hidupnya itu bahagia. Nyatane duwite yo akeh, bandane pirang-pirang, rumahnya mewah, tumpahan mobil setiap hari ganti. Jos. Tapi rumah tangga bubrah. Enten apa mboten? Kathah. Duwite kathah, gajine yo besar. Wah, gawene plesiran teko luar negeri, tapi turu bae ndak jenak. Lah, wedi nek kecekel karo KPK. Mergo goleke kanthi cara sing ora genah. Dadi golek rejeki niku sing napa sing bener, aja sekedar buru jumlah tapi golek barokah. Lah, namung sekedar buru jumlah ora peduli goleke, ora peduli barokahe. Ah, sing penting rak cepet mlumpuke. Lah, jaman sakniki kathah kados ngoten niku. Mergo pengen dan cepet mlumpuke, ora peduli napa niku wal-wal gedual carane, ora peduli haram halale. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terpal, mbok gule, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal, pokoke ra konangan kalau diuntal. Mulane nyengkaso nek mati yo kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Lah iya, wong sakniki mau kayu gelondongan bae ya pada doyan. Ya Allah, ya Allah. Gara-gara pengen banyak meraup keuntungan ora peduli rakyat sing dadi korban, akhirnya sing teko banjir bandang. Ya Allah, Sumatera, Aceh, Kalimantan Selatan, Purbalingga, Banyumas, Pemalang, nggih napa mboten? Kudus, ya Allah, Pati banjir ning ngendi ngendi. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Musibah sing temeka marang sira awujud saka pola tingkahe tanganmu dhewe. Ya kuwi mau, karena keuntungan pribadi polai adigang adigung adiguna, ora peduli gawe rugine wong liya, ora peduli nerak aturaning agama. Gusti Allah murka, turun kathah musibah lan bencana men. Padahal Gusti Allah pun ngemutaken, ya Allah, yen manut karo apa sing dadi perintahku bakal tak paringi berkah saka langit lan bumi. Ning menungsa malah padha nerak sing dadi aturanku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Menungsa zaman saniki wis padha releng mati, ngapunten, seolah-olah dunia ini adalah hidup abadi selamanya dan seolah-olah dunia bisa ditaklukkannya. Padahal Kanjeng Nabi sampun ngemutaken, amafurlah, panjenenganipun Abah Guru Sekumpul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, Martapura, Kalimantan Selatan, sudah mengingatkan kalau hati kita terkena penyakit ujub, merasa paling hebat, rumangsa paling alim, rumangsa sing paling ahli sujud, wis bahaya. Merasa yang paling berkuasa, nek ora enek dhek liyane iku ora dadi blas ngoten. Masuk ke dalam rumah, kunci rapat-rapat pintu rumahmu, sembunyi, jangan keluar, introspeksi diri, taubatan nasuha. Tapi zaman saiki malah metu kabeh, ra duwe izin. Makanya rama itu musibah bencana tanah longsor, gempa bumi, banjir bandang, segara mubal, tsunami, lesus prahara gede, gunung bledos. Nggih mboten? Polahe menungsane dhewe. Sebabe nyangopo? Ngapunten, sudah terlena dengan gemerlapnya dunia. Yen niku direwangi pengen kepenak, pengen sugih, menghalalkan berbagai macam cara, ora peduli haram halale, pokoke napa niku akeh jumlahe hasile. Mari ngono pengen dan cepet sugih, pengen dang cepet ketututan apa sing dadi karepe, direwangi ninggalake salate, direwangi ra gelem ngetokake zakate, cethile ra karu-karuan, ra gelem nglakoni sedekahe. Cita-citane tua tinggal menikmati. Ora eling nek skenario kuwi kontrak sing beto Gusti. Jelalah urung sempat mati wis apa, wis urung sempat tuwek, urung sempat menikmati bandane wis kedisian mati. Wis kadung golek rezekine ora bener, kadung ndak salat, kadung cetil, mati sisan. Apa yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Padahal kula pun wasa-wasal matur, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Pedok malaikat mungkar nakir, ada interview, ana pertanyaan. Awake dhewe niki lho, nek ra tau ngaji, ra tau cedhek karo para ulama, para kiai, ra tau teko ning gone majelis taklim, putrane ra njawa agama, babar belas ndak bisa ngaji, bahaya. Mlebu kubur diinterview malaikat, bisu ra iso nyauri, cara nyauri wis kleru kabeh. Man rabbuka, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Sapa imammu? Imam Bonjol remoncrot. Ya Allah, mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Setiap pertanyaan bukan lidah ini yang menjawab. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu mulut terkunci, tangan berbicara, kaki yang menjadi saksi setiap perbuatan yang kita lakukan. Boten ilat kula jenengan sedaya sing jawab, lambe dikunci rapet, sing jawab tangan, sing dadi saksi sikil. Terus pundi carane tangan niki jawab, sikil niki dadi saksi? Gumantung pakulinane urip awake dhewek nalikane ana donya. Mula kudu sing ati. Kudu sing ati-ati. Ayo monggo golek sangu sedekahe. Aja nganti dilalekno. Rupiah kathah payune namun ning dhuwur lemah. Tapi rupiah kathah gawe kanggo sarana ngibadah bakal dadi pitulungan. Besok ning isor lemah uripe ora bakal susah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makane no donya ben ora kleru dalane, dunia adalah godaan. Ayo takono karo rumput yang bergoyang. Wong alim sing ahli zikir, para ulama lan para kiai. Wasiate Kanjeng Nabi, jogonen ilmu lan ulama. Lho. Wong alim sebab ilmune niku manfaat. Awake dhewek niki urip niki butuh ilmu. Wong Kanjeng Nabi wae ngemutaken utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu mulai dari ayunan sampai liang kubur. Nggih napa mboten? Mergo saking pentingnya sing jenenge ilmu. Al ilmu nur. Ilmu itu adalah cahaya. Ibaratnya mlaku ning gone papan panggonan peteng niku nek gak nggawa lampu bahaya. Ana watu gede, ana jeglongan ora pirsa, iso-iso malah keblegong, jelungup, tiba. Tapi nek beto lampu niku umpamane ana watu gede, ana jeglongan, bisa tahu dan akhirnya bisa menghindari. Maka begitulah pentingnya sing jenenge ilmu. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Carilah ilmu. Semua orang wajib untuk mencari ilmu, laki-laki maupun perempuan, mulai dari ayunan sampai liang kubur. Termasuk ngaji niki pados ngilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge gelem golek ngilmu, Allah bakal gampangno dalan mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kabeh niku nek dingilmoni dadi meninge. Duh, lare santri matanya, lidahnya, tangannya dimanfaataken kagem mengagungkan kalame Gusti Allah, dadi manfaat. Insyaallah muga-muga kabeh pikantuk syafaatul Quran. Syafaat niku enten syafaatul Nabi, enten syafaatul Quran. Syafaatul Nabi niku syafaate Kanjeng Nabi besok ing yaumul qiyamah. Menawi syafaatul Quran niku syafaat ning jero kubur ben ora disiksa. Amin Allahumma. Mergane nalikane urip niku seneng ngaji, maca Al-Qur'an, ngamalake Al-Qur'an, uripe ya sesuai tuntunane Al-Qur'an. Akhirnya kali Gusti Allah diparingi katresnan selamat ning jero kubure. Amin Allahumma. Mula adik-adik santri putra putri TPQ Mushola Al Hidayah, muga-muga sing diteres, sing diwaca ndadosaken manfaat barokai tiap huruf-huruf Al-Qur'annya, beto kesaenan donya akhirat. Amin Allahumma. Kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi. Amin ya rabbal alamin. Makanya nawwiru manazilakum bis-salati wa qiraatil Qur'an, sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Putrane ojo sampai ora ngaji. Sebab niku ngilmu akhirat. Kabeh niku butuh dingilmoni. Jangankan kok pengen swarga. Ngapunten. Niku lho, tukang kibote niku lho. Niku ndudul ora trimo angger ndudul. Lho iya. Ndudul ora trimo angger ndudul niku ya ana ngilmune, ana belajare kok. Nggih mboten? Cara sekolah ngono ya les musik kok. Nah, niki lare-lare hadron ya masyaallah, nabuh darbuka niku apa ya gampang. Nek trimo nuthuk ngono ya cah cilik ya pinter kabeh. Tapi nek gak gawe irama kan berbeki kuping. Lah sing gawe irama ben dirungokno kepenak, menyelaraskan dengan yang lain kuwi ya ana ngilmune. Ya butuh belajar niku. Ketukane ndak padha antara siji lan liyane, tapi menyelaraskan itulah yang akhirnya menjadi keindahan ilmu. Lah jenengan duwe sawah, ngapunten, pengen ditanduri pari, panene pengen akeh. Parine pengen lemu-lemu, tapi ra duwe ngilmune, mau diumbar ae. Ra disirami, ora dipupuki, pangan wereng tikus ula meneng wae. Ya ora sida panen, malah rugi. Nggih napa mboten? Dadi kudu dingilmoni ben sawah iki dadi subur makmur ngono carane piye. Kuwi cara sekolah ngono jenenge ngilmu pertanian. Lho macaki manten lho dandani dadi tukang paes, dandananku ki ben apik, sing tak dandani ben ketok mangklingi, carane piye? Gawe alis ben ora gonjing ki piye umpamane, irung ben ketok bangir, pipi ben ketok muntur-muntur, lambe ben katon kaya manggis karengat, kuwi carane piye? Ngurek-ngurek nang ngone wajahe wong ben katon ayu, apik kuwi ngono carane piye? Ben dadi perias handal ngono carane piye? Niku ya ngono ngilmune, jenenge ilmu tata rias. Loh, gawe pakaian kuwi ngono carane gambar iki ben apik ya apa, dadi pakaian sing mening carane jahit kuwi ngono piye ben ora kleru, dadi pakaian sing digawe kepenak carane ya kepiye? Gawe pakaian kuwi ngono umpamane disawang ben apik carane piye, ono ngilmune, jenenge ilmu tata busana. Dodolan kuwi ngono ben laris, duwe dagangan, duweni bisnis ben sukses carane piye? Gawe ngilmu cara sekolah ilmu marketing. Masak ora angger bubon-bubon kabeh saeneke dicemplungno. Ben sedep ki piye? Aku arep buka catering lho. Bicara ngilmu ngono ilmu tata boga. Lho ngono. Kabeh niku ana ngilmune, apa meneh ngilmu suwarga. Niku ya ana ilmune. Manut tuntunane Kanjeng Nabi lantaran belajar karo para ustaz ustadzah, para ulama lan para kiai, sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama, para kiai warise para nabi. Bahkan ing kitab Riyadhus Shalihin Sayyidina Ali bin Abi Thalib dawuhaken, mulyakno para ulama lan para kiai niku ibadah. Masya Allah. Sebabnya napa? Awake dhewe niki nek ora cedhak kali para ulama, para kiai, bahaya. Sedangkan dunia ini adalah penuh godaan. Nek gak duweni ngilmune swarga, ngilmune Kanjeng Nabi lantaran para ulama, para kiai, akhirnya bakal dicokot boyo. Yen ora gelem ngaji bakal dicokot boyo. Lho, makane to enten tembang niku, enten lelagon sing ra ngaji cokot. Nah iya, para waliullah dawuh ngono kok piye. Sing ra ngaji cokot boyo, sing ra ngaji cokot boyo, sing ra ngaji dicokot. Boyo napa rondo, Pak? Oh, rondo. Boyo, boyo niku napa to? Halo. Boyo niku napa? Oh, buaya. Dadi pangertenane jenengan lagu keri sing keri dicokot boyo iki bakal dicokot buaya ngono apa piye? Oh nggih. Oh, buaya, boyo dateng mriki no maksudnya beboyo. Bahaya, bahayane donya. Gak duwe ning ilmu akhirat, ora njawa ilmu agama, ora gelem ngaji, gak gelem cedak para ulama, para kiai, ora tau nekani majelis talim, iman takwane ndak kuat. Bakal dicokot, terlena dengan fitnah dunia, harta, tahta, wanita, kereta, narkoba. Nah, itu fitnah dunia, Bos. Harta itu juga fitnah dunia. Berapa banyak goro-goro dunia pas seduluran pedot. Berapa banyak goro-goro dunia, gara-gara harta, seorang yang alim menjadi penjahat. Nggih napa mboten? Nggih. Berapa banyak gara-gara soal harta rela menjadi pengkhianat. Bahkan sampai terjadinya pembunuhan. Bisa menjadi fitnah dunia. Harta, tahta, jabatan, pangkat, derajat direwangi ngitek-ngitek kancane. Ya Allah, bar niku wanita. Wah. Hanya lewat melalui kerlingan mata mati. Kadang-kadang bukan wanita lain utawa onyone wong liya, ora karuan. Bonyone we, itu bisa jadi fitnah dunia. Berapa banyak sekarang lelaki mencari rezeki lewat jalan sing ora bener, gara-garane napa? Mergo wong wadon sing kakean tuntutan. Nggih napa mboten? Cari ada uang abang disayang, gak ada uang abang tendang. Ya Allah, ya Allah. Kayak kono minggat nyambut gawe sing bener. Oh, aja mulih nek rung cekelan duit. Ya Allah. Gek bojone niku senengane saingan karo tangga. Tangga duwe apa, ati gampangan kemrotok. Enten wong kene modelan ngono kuwi. Oh, kathah. Wonge ya teko, wonge ya. Dadi tangga tuku kalung ngono wis bingung. Tangga numpaki Pajero langsung panas njaba jero. Tangga tuku mobil Alphard ngono darah tinggi ini langsung kumat. Tangga tuku kulkas awak adem panas, ya Allah. Oh, tangga tuku gelang ngono awak langsung meriang. Ya Allah. Akhirnya ning ngene garwane wis langsung merepe-merepe, Mas. Nyelok deloken tanggoan panu lho, bojone Pak Camat. Montore anyar. Gelange ya anyar. Lah, kok ro gelange anyar? Alah, mau pengajian lho nang ngandengku. Jajan nang ngarepe enek, lah kok njumuk sing adoh. Padune arep golek apa kuwi ndudene sing gedhi-gedhi kuwi lho anyar ketok, lah ngene ngene. Aku ya ro, Mas, sampean kan cinta padaku. Aku tukono kalung. Padahal utangan we rong lunas wis njaluk kalung. Ndek mau ki lho pengajian muslimatan, Bu Camat ki yo rawuh. Mobile montore yo anyar, HP-ne yo keren. Aku pokoke sesuk jak nang nggone dealer, Mas, ngredit motor. Ya Allah, motor apa to, Dek? NMAX. Sing lanang langsung budal ning warung tuku Paramex, mumet mereka. Akhirnya napa, direwangi dadi begal, dadi maling, nggih napa mboten? Dadi jambret. Lho piye? Tapi jambret saiki insyaallah terhormat tok piye. Saiki mu dadi jambret malah terhormat tok piye. Malah ditulungi kok karo aparat. Ngapunten, Pak, ngapunten, ngapunten, nuwun sewu. Ya Allah, ya Allah. Gusti, Gusti, jelala pengacarane ya kaya mau butuh duit tok. Tidak berperi kemanusiaan. Jambret juga mencari rezeki loh. Ya Allah. Ibaratnya ngumbah banyu tapi gawe banyu pipis. Lah ya tambah najis. Ya Allah, Gusti, Gusti. Nemati takdire, Bos. Ya Allah. Mati ra dadi terima dadi tukang jambret tok. Kabeh wong ya mati saged. Nggih napa mboten? Lah tapi carane wae wis ndak bener kok. Dadi mungkin karepe sing belani, karepe mungkin karepe. Dadi nek awake dhewe dijambret ngono ki kon meneng ae. Dadi malah kon nyodorke. Rasa diubah ngatos-ngatos, heeh. Heeh. Aja cepet-cepet, engko ndak nubruk. Nubruk guling ning gone raton mengke mati, kula sing salah. Lah ngono mungkin. Apa sadurunge dijambret malah kon keluar-keluar, monggo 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 bebas. Ah mungkin ngono. Bahkan juga sempat itu ada kejadian. Enten putu nulungi mbahe sing arep diperkosa, sing merkosa dibacok. Niki lho sing bacok putu mbelani mbah, akhirnya dadi tersangka. Dadi nek ana wong sing diperkosa dhewe kon nyawang, mungkin malah kon video gitu. Ya Allah, ya Allah. Semoga-moga sing zalim kuwi ngono ya enggal diparingi dibuka atine dening Gusti Allah. Muga-muga ya diparingi keadilan ingkang sae. Amin. Muga-muga ya nang donya ya sadar sik tambah apik. Sing salah ya mendapatkan keadilannya, sing bener ya mendapatkan keadilannya ingkang sae. Amin Allahumma amin. Tapi niki oknum, ora kabeh. Nek jenengan rak mboten to, Pak? Oh iya. Ngapunten. Ngapunten, Pak, netizen tuh sekarang keras loh. Ya pelajaran. Nggih kagem kula panjenengan sedaya, mungkin juga untuk aparat. Ngapunten, memang sekarang itu kan eranya mau ndak mau ya media sosial. Titik-titik saat ini mau diunggah ning gone media sosial biar viral. Karena ya nuwun sewu, Pak, ngapunten ingkang kathah kalau membuat sakit hati, ngapunten ingkang kathah. Kadang-kadang ini urung diviralne, iki urung ditangani. Ngapunten lho, Pak, ngapunten ingkang kathah. Iya. Mungkin cara cepet ditangani ngoten ya, saya yakin masyarakat itu tidak akan tindak sendiri. Nggih napa mboten? Iya. Soalnya zaman saiki ki ya gara-gara itu loh, lagi-lagi uang, uang, sana sini uang, uang. Jadi bener dadi salah, salah dadi bener, modal palu wasiat lho, dok dok dok, sapa wani bayar larang itulah yang menang. Ya Allah. Makane ya ora maido musibah pirang-pirang. Gusti, Gusti. Dongano muga-muga sing dolim dan cepet mari mati. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngantos-ngantos golek rezeki sing beneh. Ngoten lho, nggih napa mboten? Menapa malih pengen putrane sholih lan sholihah, tirakate wong tuwa ngilmune nggih menika paringana rezeki sing halal, uripen ben barokah. Sebabnya ngopo? Golek rezeki ketutan barang sing haram, itulah menjadi penyebab tertolaknya sebuah doa. Ya Allah, ya Rabbi. Makane niku lho perlune ngaji gondelan kali para ulama lan para kiai ben ora dicokot. Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi, sahabat, tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegarane insani, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri, sing ra gelem ngaji bakale dicokot. Makane padha seneng ngaji cedhak kali para ulama lan para kiai. Napa melih kang putra kudu bisa ngaji, sebab anak solih solihah ingkang saged ngaji gelem ndongakne wong tuwa niku celengan deposito ing akhirat. Celengan kula panjenengan sedaya mbek setengah akhirat anak solih lan solihah. Sebab ngapunten, anak solih solihah sing bakal ndongaake tiyang sepuh. Anak bisa ngaji, ana sing ngirimi Fatihah, ana sing macane Yasin, ana sing ngirimi tahlil, insyaallah padang dalane jembar kubure. Sebab donga anak sing solih solihah niku sing paling dijabahi kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal. Alah tenang, Mbak, anak ra bisa ngaji, ra iso, ra gelem ndongakno, tenang, enek tangga. Tangga iki gelem ndongakno nalikane diundang tok, Bos. Ra diundang ya ora ndongakno. Lho, awake dhewe niki besok mati mlebu kubur, butuh donga niku ora sedina rong dina. Ora teko nyatus, ora teko nyewune tok. Saklawase butuh donya ya bendina butuh donga. Tangga teko gelem ndongakne niku rak nalikane 7 dinane, 40, nyatus, mendak siji, mendak loro, nyewu, hol. Nggih mboten? Pas ora diundang ya ora ndongakno to ya. Wong ana butuhe dhewe. Dhewe wong kadang-kadang ki gelem teko ki kadang ora krana arep ndongakno. Milik golek berkate kok. Ki kadang-kadang ngono-ngono ki mulai berkat gek tase beda ngono kadang-kadang ya dadi perkara. Enten apa mboten? Malah dadi rasanan. Ya Allah, Gusti, Gusti, kok gething aku. Kayak kok tase kok beda, ketoke luwih kandel. Tekone padahal ya gase aku, sing diwaca ya padha. Lah kok amplope kandel kono. Ketoke berkate kok akeh kono. Ya Allah, Gusti. Lho, kados ngoten niku. Nun sewu, teng mriki nggih tradisi nggih. Tiyang sedo ngaten enten ngajekno ngantos 7 dina, 40, nyatos ngantos haule wonten nggih mriki. Alhamdulillah, niku tradisi ingkang sae tinggalane para wali-wali. Ya Allah, saperlu kirim donga dhateng ngene ahli ahli kubur. Soalnya seneng jero kubur niku butuh donga, dijaluke ngapura karo sing urip. Sebab pengeling-eling kagem kula jenengan sedaya, saapik-apike menungsa niku raketang sithik dosa salah mesti duwe. Lah, besok mlebu kubur njaluk ngapura dhewekan niku wis ora bisa. Dadi nyuwun tulung kalih sing urip. Tapi nyuwun pangapunten ingkang kathah, nuwun sewu. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Karisma ngomong, menawi mangke enten sing berbeda pendapat, monggo, mboten masalah. Kalau saya salah, nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah. Ini sebuah tradisi yang baik, yang indah untuk merekatkan salis napa tali silaturahim dan juga kesempatan kagem sedekah dono rasa nyenengake tiyang kathah dar sesarengan insyaallah jariahe ahli kubur melu ketut ngrasakne. Amin Allahumma. Tapi nuwun sewu, jangan menjadi sebuah kewajiban. Ngapunten ingkang kathah, niki sae, tapi ini bukan sebuah kewajiban. Kadang-kadang tradisi ini seolah-olah di masyarakat itu menjadi sebuah kewajiban, nek ora dienekno niku dadi paido, dadi rasanan. Nggih napa mboten? Padahal orang ngenekno bisa jadi satu, mungkin punya alasan, punya dasarnya sendiri. Ya, kita hidup harus saling menghargai. Sing kepindhone mungkin secara ekonomi tidak mampu, ora usah dipaksa. Sing ora enek rasah dienek-enekno. Bahkan kadang wonten sampai ana sing ngelokno tiyang sepuhe sedo, lah bocah ditinggal ora tinggalan warisan apa-apa. Nggih, cara gaji ngono ya cupet, dienggo nata urip wis sik kebingungan. Sik ana masyarakat mergo ngugemi tradisi terlalu kewenceng, leh ngelokno sak penake dhewe, anak duraka karo wong tuwa, wong tuwa mati ra gelem kirim donga. Lho, apa nek donga ki mesti keluar-keluar? Saya yakin mari bar salat keng putra ora kok, jangankan bar salat, sak wayah-wayah anak eling kali wong tuwa, ditinggal wong tuwa nih lho ilang separone urip. Mesti pun kirim donga. Apa ya mesti keluar-keluar aku wis ndongakno? Apa ya ngono? Kan mboten. Nggih napa mboten? Lah nggih, orang ngenekno bukan berarti tidak mau, tapi bisa jadi mungkin tidak mampu. Lah, iki gak usah dipaksa. Halo. Kadang ngono masyarakat sing sampai maksa kono direwangi butuh butuh apa ki, utang nang nggone tanggane. Mbok aku yakin to tanggane ki gelem nulungi, mbok nyaure kapan mesti kabeh padha pangerten. Ki sing ngongkon-ngongkon koyok melu nyaur utang wae. Nggak usah dipaksakan kalau tidak ada, kecuali kalau memang masyarakat datang itu memang untuk meringankan beban, silakan. Ayo wis, ora usah repot-repot ngetokno apa-apa, insyaallah kabeh wis dicukupi karo masyarakat. Ya lho, sing padha teko wis padha gawani, insyaallah ki kabeh wis cukup. Awakmu wis meneng tok, kabeh ngerti awakmu lagi sedih, wis ora usah mikir engko mulih gawani apa. Lho, nggih napa mboten? Utawa kadang-kadang niku enten sing kados mekaten, wis to enekno. Pokoke enekno. Ngesakno wong tuamu ning jero kubur. Ya Allah, ora berkati ora apa. Apa? Lho, tapi nuwun sewu. Jenenge piyantun Jawa niku ngerti andap asor, ngerti unggah-ungguh, ngundang uwong kongkon ngajekno teko niku ora nyaosi jajanan, ora maringi daharan, ora ketang banyu sak gelas, metu niku raose mesti ewet pekewet, nggih mboten? Mesti wuh pekewuh. Mulih niku ora gawani niku ya duweni rasa ora kepenak. Kayak kadang masyarakat niku, nuwun sewu lho, ngapunten, karepe pancene ora enek, gawani sederhana dipaido, ora gawani ya ya Allah, ya Allah, ra iso gawani ya ya. Jenenge ketoke berkate rapati apik, rapati mening ngono ya dipaidone. Iki ge apa, ora patut belas ngono. Gusti Allah. Engko nek ora digawani jebule ra eneng apa-apa. Lho, kaya ngono. Tradisi niki sae, tapi jangan dibuat sebagai kewajiban dan jangan menjadi sebuah pemaksaan. Pangapunten ingkang kathah. Tapi nek ono tenan kirim donga, insyaallah ya ora ono klerune, ora ono eleke. Umbo donga kagem ahli kubur, muga-muga padang dalane jembar kubule, rejeki sing wis ditokno diijol ingkang langkung sae dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Ahli kubur niku butuh donga estu, nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lah, nyang apa lho, Mbak, ning jero kubur kok dadak didongakno, barang wis mati wis ora enek urusan blas. Lho, kula ndek pun matur, jero kubur awal kehidupan akhirat. Sing urip nyang apa to ndongakno? Sebab ngeten, nuwun sewu. Tinggalane para wali Allah termasuk napa niku namine nyang apa to? Kok ana 7 dina 40 nyatus lan sak teruse. Sebab proses mayit di dalam kubur niku wonten. Dadi prosesnya kados ngeten. Nalikane mayit mlebu kubur niku ketika usia 3 hari, mayit mlebu kubur usia 3 dino, awak niki pun mulai abuh, badan mayit niku pun mulai abuh. Lah, nek abuh kabeh sakujur awak niku rasane rak ya lara. Lah, wong mati apa iso ngrasakne lara, Mbak? Wong mati niku ketoke mati, asline urip. Makanya awake dhewe liwat kuburan disunahkan salam, "Assalamualaikum ya ahli kubur." Niku mergane ning jero kubur urip, mempertanggungjawabkan setiap perbuatannya loh. Makanya Ibu Ida Laila gawe lagu, "Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya, karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan dosa yang dilakukan." Dadi ning jero kubur niku urip 3 dina awak mulai abuh. Jangankan kok sakujur awake niki abuh, awake dhewe niki lho, ngapunten, umpamane krasa sikil abuh niku wis rasane ra kumum kok. Oh, lek kudu arep nyuntikne, weh kempese kapan diseko gawe banyu anget. Lho, nggih mboten? Niku rasane wis jarem, wis linu kok. Apa meneh sakujur awak abuh. Niku 3 dina mayit awak mulai abuh. Bar niku ngaten 7 dina wetenge mayit kuwi mbledos. Ngono. Tapi ya ora nyuwara ngono, untunge dhewe ndak krungu. Dadi 7 dina weteng niki mbledos. Mengki mayit umur 40 dina ning jero kubur niku daging mulai merotoli saking balung. Daging merotoli king balung niku lak lorone ra karu-karuan. Jangankan kok daging merotoli saka balung. Awake dhewe niki lho, kulit beset sethithik wae wis perih. Lara. Apa meneh niki daging niki sak badan merotoli saka balung. Larane ra umum, makane njaluk tulung karo sing urip. Aku dongakno ya Allah. Niku umur 40 dina. Mayit usia 100, umur 100 dina teng jero kubur, balung niki pun mulai saged lenggah. Nggih, kaya wong nyelenuk ngono. Lungguh. Mengki mendak setunggal, mendak siji, dengkul niku pun mulai ngangkat. Ngangkat kados tiyang sedeku ngaten. Kados jenengan, ngapunten, Pak, tengene pos kampling ngoten nika. Teng gerdu kayak ngenteni koncone kok ora teko-teko ngono, sukune diunggahne kabeh ngono. Karo rasa-rasan lah iso lah ngoten niku. Nah, niku ngapunten ingkang kathah. Dadi mayit mendak siji sukune lutut niki pun mulai ngangkat. Mengke mendak loro kepala niki pun nemplek tengene lutut. Kados dene janin wonten ing rahimipun ibu. Nah, niki kepala pun mepet kalih dengkul. Mengke nyewune 1000 dina balung niki pun melumpuk dadi siji. Lah, niki lho prosese mayit ning jero kubur kados mekaten. Mangkane njaluk kiriman dongane karo sing isih urip. Yen ra didongano ya nangis to. Ngapunten lho, ahli kubur iki gawene ya mulih. Sing ngomong sapa lho, Mbak? Tengene kitab Durratun Nasihin, wonten ing kitab Hidayatul Ahya ila al Amwat, menika dipun aturaken mayit niku saben malam Jumat kondur. Nggih, rohe mulih njaluk dongane sing isih urip. Mergo eling-eling ning jero kubur siksane abot. Ya Allah, anak turunku. Kowe iki mangan warisanku kok gak gelem dongane aku. Nangis mulih yen anak putu ora gelem kirim donga. Ngapunten, dawuhipun Ibnu Abbas niku roh mulih nalikane pertama, nalikane hari Asyura 10 Muharram. Sing kepindhone hari Jumat pertama nalikane wulan Rajab. Ingkang nomor 3 malam nisfu Sya'ban. Nah, dadi mengke dalu malam nisfu Sya'ban. Jenengan kok gadah para napa niku leluhur ingkang sampun seda, nah engko bengi mulih. Engko bengi malam nisfu Sya'ban, roe engko bengi mulih. Heeh. Ngadeg ning ngarepe lawang. Bar kuwi malah ra wani metu kok omah engko. Kirimono donga, njaluk donga malam nisfu Sya'ban. Ingkang nomor sekawan nggih menika ing malam Lailatul Qadar ing bulan Ramadan. Ingkang nomor gangsal malam Jumat. Makane eneng tembang para wali Allah Njen Sunan Kalijaga nek mboten klentu ndamel nika lagon. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah kanggo njaluk donga wacan Quran nadyan sak kalimah, lamun ora dikirimi banjur bali Brebes mili, bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Mangkane Kang Putra kudu bisa ngaji kersane saged ndongaaken tiyang sepuh. Lah kula jenengan sedaya niki dadi anak, khususnya para santri, adik-adik santri putra putri TPA Al Hidayah niki ben ngajine barokahi manfaat. Ayo dadi bocah aja nganti lali kalih tiyang sepuh. Wong tuwa ya sing wis nglairne, ya sing wis ngopeni, ya sing sampun maringi ilmu. Dadi ngilmune ben manfaat, uripe ben barokah. Cari ridhonya orang tuamu, baik orang tua yang melahirkan, yang sudah memberikan nafkah, baik dan juga yang sudah memberikan ilmu pendidikan, para ustadz ustadzah, para ulama, para kiai. Nek gelem ngajeni taat dhateng ngene tiyang sepuh selama wong tua ngongkon maksiat, insyaallah uripe barokah. Wong tua ngongkon maksiat, anak ra wajib taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya tapi ra ndadekake jalaran besok mlebu swarga, sebab nalikane urip ra tau mulyakne wong tuwa. Jenengan adik-adik salate rajin, ngajine pinter, ngapunten nuwun sewu, alfiyah wae cetha. Tapi nuwun sewu, gak ngormati, gak ngajeni, gak bekti karo wong tua, uripe ra barokah. Besok di akhirat ada satu tempat namanya A'raf. A'raf itu tempat antara surga dan neraka. Sapa sing manggon teng ngene A'raf? Manggon teng ngene A'raf niku nyawang indahe swarga tapi nggak bisa menikmatinya. Tapi Allah juga mengharamkan api neraka menjilat tubuhnya. Siapa menempati A'raf? Pertama sing STMJ, salat terus maksiat jalan. Dadi antarane salate karo maksiate keseimbang. Sing kados ngaten muga-muga enggal pikantuk hidayah saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kedua, siapa yang menempati A'raf? Seorang anak yang berjalan jihad di jalan Allah tapi tanpa ridhonya orang tua. Ngapunten ingkang kathah salate sregep, ngajine pinter, tapi nang wong tua gak gelem bekti, gak gelem mulyakno. Jalan tanpa ridhonya wong tua berarti Allah gak paring ridho. Ridallahu fi ridal walidain wa sakhatullahi sakhatil walidain. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti Allah. Alqamah itu ahli ibadah, ahli sholat, ahli ngaji, ulama besar, jamaah nggak pernah ketinggalan, selalu menyertai Kanjeng Nabi dalam setiap peperangan. Tapi ketika sakaratul maut, tidak bisa mengucap kalimat syahadat. Dari lisannya jangankan kok kalimat syahadat, nyebut asmane Gusti Allah wae tidak mampu. Apa yang keluar dari lidahnya? La, la, la. Karena apa? Pernah menyakiti hati ibunya, mengecewakan orang tuanya. Jadi wong tua niku rekoso lho, ya Allah. Bapak cari nafkah awan bengi, isuk sore, kesel gak diroso, leres napa mboten? Ibu-ibu juga demikian, membawa anak ke dunia itu bertaruh nyawa. Tapi zaman sekarang banyak seorang ibu menyerahkan nyawa hanya untuk keegoisan anaknya. Naudzu. Gara-gara anak kedanan donya, game-gamean online, ya Allah, dielekna malah wong tuane dipateni. Enten apa mboten? Padahal membawa kamu ke dunia ini dengan bertaruhnya nyawa, ribuan kilo jarak yang kau tempuh, lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah, seperti udara. Kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu, ibu. Ini adik-adik, muga-muga barokah ilmune, barokah uripe. Ya barokah napa niku sekemawon ilmune lantaran ridane wong tuwa lan ridane para guru. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jangan bangga dengan kesuksesan, kekayaan, kejayaan kita sekarang. Bisa jadi itu bukan karena hak mutlak kerja kerasnya awake dewek, tapi karena riyadhoe tirakate wong tuwa oleh ndedonga nyuwun dateng Gusti. Makanya ternyata anak solih solihan iku penting, nggih napa mboten? Alah, Mbak, nek perkara ndongakno ahli kubur, umpamane gak duweni anak sing gelem dongane wong tua, tenang, Mbak, anak dulur. Dulur iki gelem dongakne nalikane rukun, nek gak rukun ya gak gelem dongakno. Nggih napa mboten? Ndongakno apik ya nalikane rukun, nek ra rukun ya ora sudi ndongakne kok. Apa meneh entuk kenduman warisan ra rata, wah, ndadekne iki perkara gegeran. Enten apa mboten? Lho, ancene wis takdire hukume, jenenge kenduman warisan ki nek piyantun kakung mesti kenduman entuk luwih akeh. Nek wong putri kuwi ngono kendumane luwih saithik. Soale nek bandane piyantun kakung nyang apa warisan kok luwih akeh? Mergo ana sing dicukupi. Laki-laki punya kewajiban menafkahi keluargane. Kalau warisan seorang perempuan kenapa lebih sedikit dari laki-laki? Mergo bandane wong wadon dipek-pekne. Sing entuk sedekah saka garwane. Lho, nggih napa mboten? Rasah nuntut sing luwih akeh, wong wadon kuwi wis dadi takdire. Ha, tapi nek kenduman warisan, Mbak, kenduman warisan wong saithik ya ora iso urip. Lho, berarti sampean ora yakin karo Gusti Allah. Gusti Allah ngemutaken ana inda dzonni abdi bi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Ha, wiwit awal wis pesimis, ora kenduman warisan melarat, ya Gusti Allah nyembadani melarat. Jajah tatak ra kenduman warisan ra apa-apa, berarti rezekiku ora nang kono. Muga-muga Gusti Allah maringi aku kuat, maringi sehat, iso golek rezeki sing luwih akeh ingkang langkung barokah. Lho, ngono, insyaallah Allah nyembadani. Allahumma. Ngoten, gara-gara perkara warisan, ya Allah, dadi gegeran nganti medhot seduluran. Enten apa mboten? Padahal salate sregep, ngajine pinter, tapi kok sampai medhot seduluran karo dulur kandung gara-gara perkara urusan donya, besok ra bakal bisa ngambu gondone swarga. Naudzu. Tapi kadang-kadang niku nggih enten lho, sedulur kandung iki perkara warisan wis padha nglenggonone, lah kok sing dadi bojone sing ora malah sing ora trimo. Enten apa mboten? Malah sing ngompori, "Eh, Mas, kae jatahmu." Lemah ombo kayak sawah seneng komro, kayak asline jatahmu. Lah kok dirayah adimu, kok meneng ae. Maju, mangkat, ora keduman. Awake dhewe iki, Mas, aku ya butuh urip. Eh, anakmu butuh ragat, aku ya butuh glowing. Skincare ki regane saiki larang. Aku ora makan cinta. Tapi duit ki ya penting. Awakmu ora kenduman warisan, susah awake dhewek, Mas. Kayak ngono jatahmu. Maju, mangkat. Wah, nganti digawa teko pengadilan. Enten apa mboten? Ah, ya Allah, ya kaya kuwi. Padahal status pasangan niku nek perkara warisan keluarga ora ana hak untuk berbicara. Isane mung nampa. Ora malah ngompori, ya Allah. Kudune malah sing ngedem, "Gak apa-apa, Mas, gak apa-apa, Dek. Kok Gusti Allah menehi rejeki liyane. Sing sabar, sing penting aja sampai pedhot sedulurane." Rak yo ngono. Rak dulur-duluran. Lho, malah ngono ki piye? Mbok ngelingono biyen manten anyar lek muni kaya ya oh ya Allah. Aku mau walaupun hidup asa cinta takkan pernah terbagi. Ya Allah. Manten anyar mangan dulang-dulangan sepiring berdua. Ya Allah, bareng saiki jak makan sepiring berdua wegah, jarine kurang wareg. Manten anyar ra dulang-dulangan rasane ra marem. Bareng saiki gelem dulang bojo kok nalikane sekarat. Pengen ndang mari apa ora? Rasah goleki lawuh sing renek, saeneke. Lah pait lho, Dik. Wong lara ki ilate ya pait kaya ngono kuwi. Ya kudu sabar, sare lara. Manut karo aku, ben cepet mulih. Ha. Carane ngono bojo ra ndang mari malah cepet mati kok. Nggih ngoten, Pak Camat. Gusti, Gusti. Terus dadi Pak Camat kok garwane kados ngoten niku. Wah, mentol sing teng wingking tambah gedhi kira-kira. Blangkone maksudnya. Ya Allah, ya Allah. Kurang duit belanja sethithik sambate ra umum, sengsara aku Oh, karena ya Allah, lo ada uang apa disayang, nggak ada uang apa ditendang. Kowe ra kerja ra mulih-mulih ra apa-apa, Mas, sing penting cair duwite. Oh, gunane sampean mulih ki apa? Duit tok blas ra nggawa. Halo. Garwane jenengan nggih ngoten niku, Pak? Oh, enek sing ki enek sing mboten. Bu. Bu. Dadi asline duit kali bojo niku penting napa ta, Bu? Duit. Ya Allah, alah lah Mbak, Mbak bojo boleh duit ra enak ya nggo apa? Apa arep mangan cinta? Ya kita kan juga butuh duit, Mbak, biar semakin menyala. Ya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Disewe ra petuk sedina bingunge ra umum, bareng saiki mu bojo ra mulih ra digoleki blas. Ra apa-apa, Mbak, penting duwite teko. Dhisik wae bojo lagi budal wis ditelpon, telpone kerja pulangnya kapan? Lho ala Dek, Dek Mas ki lagi budal kerja rak yo ngerti dhewe. Mas kerja ning luar kota seminggu engkas lagi mulih. Suwi. Nyang apa lho, Dek? Kangen. Lho kan ya iso telepon-teleponan ora marem, aku arep bobok ya video call. Lah alah. Aku nek gak mendengar suaramu, gak lihat wajahmu, aku gak bisa tidur. Sering ku terjaga tiap malam. Sering ku terjaga tiap malam. Selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Oh, arep mbok kendangi. Arep mbok kendangi. Oh, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा है कसम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम, बहुत प्यार करती है तुमको सनम. Ah, terima kasih. Jan cocok nek kendangane ngono kuwi. Tepuk tangan dulu dong. Ya Allah, matur nuwun ingkang kathah. Oh, wis monggo, mangkane sing karo dulur ya sing akur, karo tangga ya sing rukun. Napa melih niki Syakban, mangke dalu mlebet malam nisfu Syakban, berarti wis ora suwe kula panjenengan sedaya bakal kepanggih kalian wulan suci Ramadan, bermasyarakat guyub rukun ingkang sae, saling maaf memaafkan, khudil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin, saling maaf memaafkan. Putrane dididik ingkang sae, ayo keluarga rumah tangga dikencengake ngibadahe. Jadikan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Duwite akeh, bandane kathah, kelihatan bahagia, rukun, tapi kok di dalam keluarga rumah tangga tidak ada saling mengingatkan dalam ibadah. Putrane, garwane salat karepmu, ora salat yo karepmu, nyandak Quran terserah, ora nyandak Quran sak karepmu, ini belum bisa dikatakan keluarga ingkang barokah. Barokah niku nalikane teng lebete ya Allah tansah tresna dhateng Gusti Allah lan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyinari keluarganya kanthi ngaji, maca Al-Qur'an, saling mengingatkan dalam kebaikan, insyaallah pinayungan rahmate Gusti Allah. Sebab kalau dalam diri kita iman wis ilang, apa meneh rasa kamanungsan wis ora ana, wis ora gelem tetulung maring sasama, gak mau saling memaafkan, apa meneh gak gelem mangkat anggone ngaji lan ibadah, berarti kiamat sugro itu sudah datang. Mudah-mudahan kanthi barokahipun para santri putra putri TPQ Musala Al Hidayah desa pundi mriki, nggih Sela Tumpeng, pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, ayem lan tentrem, tansah bungah, tinebihaken saking bala musibah, penyakit lan uga fitnah sedaya keturunan panjenengan solih lan solihah. Semanten ugi tiyang sepuhipun, tiyang sepuh ingkang tutuk anggene tetek lan napa niku taat anggenipun ibadah, dados tiyang sepuh patuladan ingkang sae kagem keng putra sesarengan benjang ing swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Adik-adik santri tetap semangat anggone ngaji niki, monggo terus selawase harus tetap membaca Al-Quran dan juga mengamalkannya. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, sebaik-baiknya orang adalah yang mempelajari Al-Quran dan juga mengajarkannya. Dan juga sampai jangan lupa meninggalkan sholat. Sholat ojo ngantek ditinggalake. Sholat itu kewajiban. Ngajine pinter sregep, tapi sholat tidak dilakoni, ora ono ajine apa-apa di hadapan Gusti Allah, sebab sholat merupakan kewajiban ingkang utama. Pelajaran kagem kula panjenengan sedaya, zamanipun Sayyidina Abu Bakar Siddiq ini pernah terjadi enten laki-laki meninggal dunia, jenazahnya sampun dikafani, sampun siap disolati, ternyata enten obah-obah saka jerone kafan niki ndek wau. Kalih para jamaah dibuka, ternyata di dalamnya mayit niki gulune nembe dililit kalih ulo. Ular ini memakan daging si mayit dan menghisap darahnya. Jamaah niki badhe mateni ulo, qadarullah napa ulo niki bisa ngomong. Ngomong napa ulo niki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa engkau ingin membunuhku sedangkan aku tidak berdosa dan tidak bersalah? Demi Allah, aku adalah makhluknya Allah yang diutus untuk menghukum si mayit. Nyang apa mayit iki mbok hukum? Sebab nalikane urip krungu adzan gak gelem salat, gak gelem mangkat jamaah, duweni bondo sing wajib dizakatake gak gelem ngetokke zakate, lan ora gelem manut dawuhe ulama ingkang sae. Besok ning jero kubur ada makhluke Gusti Allah, ular besar namanya Al-Aqra. Napa Al-Aqra itu ular besar makhluk Gusti Allah, tugase ngukum mayit sing nalikane urip niku ndek wau gak gelem salat, gak gelem ngetokno zakat, gak gelem manut dawuhe ulama kiai, gak gelem mangkat jamaah. Aqra ini besarnya seperti apa? Sebesar dosa yang dilakukan nalikane urip nang alam dunia. Mudah-mudahan kita terhindar saking siksane kubur lan siksane neraka. Amin Allahumma amin. Lantaran para lare-lare ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma amin. Napa ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun. Sampai berjumpa di gelombang yang tidak sama. Enten lepatipun atur kawula, tingkah laku, tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya, keladuk kurang duka, kirang trap sila. Allah, wonten ingkang gelo, wonten ingkang tersinggung, nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Matur suwun segenap panitia undanganipun, keluarga besar TPQ Mushola Al Hidayah, para masayih, para ustad, para ustadzah, matur nuwun ingkang kathah. Sound sistemnya, syutingnya hadroh, matur suwun ingkang kathah, pangapunten sedaya kalepatan. Bansernya juga terima kasih, para santri matur nuwun ingkang kathah.